Sallallahu alaihi wasallam, inna minad dunubi sak temene iku tetep setengah saking pira-pira dosa. Dunuban apa pira-pira dosa. La yukafiru kang orang lebur ha ing dunuban. As-shalatu apa salat. Wala siyamu lan ora poso. Walal haji lan ora haji. Walal umratu lan ora umrah. Ana wong iku duwe dosa. Dike salat dosane cek utuh. Dike poso dosane cek utuh. Dike haji dosane cek utuh. Digawe umrah dosane cek utuh. Lah kok angel tenan gebeg-gebegane. Tibae pengapesane sampean ro. Walakin yukafiru lan tetapi nglebur ing dunuban alhumumu apa pira-pira prihatin fitolabil ma'isyati ing dalem nuprih pengupa jiwa prihatin itu susah pengupa jiwa itu ekonomi ya. Ternyata dosane rontok gara-gara susah masalah ekonomi lah ya. Lah nek kadang-kadang nek gak duwe ngono ya bungao ya. Ya. Iku ngrontokno dosa sing angel-angel gebekane ya. Dibeklin gak kene ya. Disikat gak kene, didek-idek ra kene. Ternyata dosa mau rontok gara-gara apa mikir ekonomi. Misale atin nang dia omongin mbek bojone, "Bang, berasnya habis, Bang. LPG-nya juga habis." Piye ngono iki? Bumbunya habis, ya. Piye, mau senyum tok ya awakku ya. Lah sedangkan Adin, oh yo. Wis ingat wis dodolan es oyen ya. Ya, es oyen. Betul es oyen gawe wake rapayu mergo udan ya. Piye ngono? Iki nek didol meneh es oyene mambu. Wis ilang anyepe mambu pisan. Piye dek yo? Aku ya wis usaha. Delek duit kanggo belanjane sampeyan. Itu tulane gak payu. Jare sing wedok. Ngono jare sampean biyen, jangankan uang bulan lintang serengenge sampean petik kanggo aku. Lah saiki beras saya ora iso. Piye ngono, Din? Ya, adine susah tenan. Utak utak desel, jabrut apa uli, pucene apa lesu, anak yo nangis, pengen tuku pentol gak iso, susah berang. Nang nu Mbak Yuni so ngomong cari, dipanggil Mbak guru ne mergo, sekolah turun bayar setengah tahun ya, double double, piatin nang nu dia. Ya Allah, hadir dulu balik. Ya Allah, HP wis payu soalnya. Sabtu ni kayak tu beras oh tu HP ya. Tarik opo sing detail ni. Akhirnya desel detail pisan, desel lawas, kilonan. Ni wis ra kenek kok, uplak upluk dah ya, Jadi kadang-kadang itu dige sholat dosane gak ilang, digawe poso, dige haji, dige umroh dosane gak ilang. Tiba-tiba luntur mergo mikir masalah ekonomi ya. Jadi ono manfaate, jek susah. Rawuh sing riwayatno hadis Ibnu Asakir sapa Ibnu Asakir. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna min asyrati sa'ati sak temene iku tetep setengah saking pira-pira tanda tetengere kiamat. Maksudnya wis parek dino kiamat. Ayar fa apa yen to ilang al ilmu apa ilmu.
ilmu iso ilang lho. Tuku kitab atau diwaca. Pengen maca gak ono kitab pangan rayap. Utawa wis didol mek bojone kiloan. Piye ngono? Dadi angel delek wong alim. Nek ilmu ilang wis angel delek wong alim. Nek ahli bicara akeh, delek wong alim lho angel. Wayadharo lan pertelo aljahlu apa kebodohan sing akeh wong goblok-goblok padha goblok ngadakno apa diskusi agama ya padha gobloke mbah apa sing dibahas padha gobloke ora ana kitab ya menurut saya ngono ae ya menurut sampean apa ada dasar kitabnya ini menurut saya ini ngono ya. Jadi wah kayak wong goblok, goblok. Dia lewong alim angel. Separuh tino kiamat. Mulane santri-santri ku garai gak kiamat-kiamat ya. Mergo apa? Mergo santri dole ilmu tenanan. Wakhirnya jadi alim-alim. Gak sido kiamat mana ya. Mulane ya. Nane umpamane santri dulang ngaji merem kabeh. Lah iki gimana ceritane ya? Ngaji-ngaji, tapi ya bangun itu tolabul boga merem. Ya. Wayafsua lan masyhur azina apa zina. Masya Allah, pergaulan bebas. Bocah-bocah SMP wis akeh sing gak perawan ya. Kabare ngono ya, Kang Rafi. Sampeyan guru gak ngono ta? Nek cah SD ya wis agak enggak berawat. Ahli sensus ya. Masyaallah. Bahkan iso iki ono ya. Bocah kuliah nok tase diselidiki ternyata nok kondome. Nah nek capo dok kene kuliah tase dibuka tasbih, hizib, yasin tahlil ngono. Iya. Sewak ngono piro. Ana sing sangu sewak ya padha kene. Liyane iku paling bentol ngono. Mbek susu kedele. Dadi pahare dino kiamat pake wong zina. Wa yusroba ndi wa yafsu wa yusroba. Lan den ombe alkhomru apa khomer jenenge minuman keras ya narkoba narkotik alkohol zat adiktif wis ngono ya pil koplo bahkan sampai oplosan piring oplosan iki apa ya tuak dicampur bensin solar ngono ya uli tap-tapan wis pokoke dioplos botrek-botrek lebokno kono ya kurang mandeng, kurang apa? Mantep. Campur peceren ya. Wayad habalan ilang. Ari jalu sapa pira-pira wong lanang. Sing lanang tambah didik, tambah didik, tambah didik. Masyaallah. Akhire wong lanang iki populasine kok turun ya. Tambah didik, tambah didik. Watab kolan tetep anisa usapa pira-pira wong wedok. Sing wedok tetep akeh. Sing lanang sedhi. Hatta yakuna sehingga ana li khamsina iku tetep keduwe 50 imraatan apane wong wedok. Qayyimun sapa wong lanang kang jumenengi wahidun kang siji. Iku lipate ngono. Lanang siji, wedok 50. Mbok sampean menangi mbok gak. Hati-hati kan, ya. Agus, hati-hati diuber wong wedok 50. Piye? Bingung tenan. Melayu nanti awakmu. Iki wis pawareg dina kiamat. Rawa wis ngriwayatno hadis Asy-Syaikhani sapa Imam Bukhari Muslim an Anasin saking sahabat Anas.
sitanggas. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama yadkhulu angin pestine mlebu aljannata ing swarga man sapa wong yarju kang arep-arep sapa man ha ing jannah. Sing bakal mlebu swarga ya wong sing berharap kepengin mlebu swarga. Mbok sampean mbok pengin buka. Wa innama yujanna bulan angin pestine dijauhken diadohna anaru apa neraka. Man ing wong ya khofu kang wedi sapa man ha ing nar. Nah, sing wedi neraka dijauhkan dari neraka. Termasuk wong sing apa ya? GR masane bakal mlebu swarga. Alah tenang ae mbek anmene mlebu swarga. Iku ya besok dilebokno neraka pisan. Ya. Wong GR. Wa innama yarhamu lan angin pestine welas. Allah sapa Gusti Allah Ta'ala halimulur sapa Allah. Man ing wong yarhamu kang welas sapa man. Nah. Roto-roto mlebu swarga iki mergo diwelasi mbek Gusti Allah. Lah uang sing diwelasi mbek Gusti Allah iku tanda tetengere apa? Uang iku duwe rasa sak sakno nanggone liyane. Rawaw sengri wayat nahu hadis al-Baihaqi sapa Imam al-Baihaqi an Ibnu Umar saking sahabat Ibnu Umar innamayal wallahu alam subhanallahi rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin allahumma shalli ala sayyidina muhammad